intro. Jadi di kene aku arep ngandani cara mencegah virus corona jero keanen sadina-dinane. Virus corona nggawe sakagongan wong dadi wedi metu. Nanging piye meneh uga ana wong sing kudu kepaksa nganggo metu omah. Lan dekne kabeh disarankan kanggo nggunakake masker, hand sanitizer, lan sanule misu wektu saka jaba. Awake dhewe uga tetep jaga pola makan sing bergizi lan ngombe vitamin. Nek awake dhewe ngrumangsakne gejalane, awake dhewe kudu cepet-cepet konsultasi menyang puskesmas utawa rumah sakit sadurung ana wong sing tertular.